Tutup. Pindah posisi. Dan yang di sing parade presiden mau. Sing ngundang aku iki. Diamine murah dia mau. Murah diamin amin. Diamine dan tambah berkah. Hari ini diamini. Dunia cantik cek mentek dewe. Ini kan anak buahnya. Ganti meneh. Boros sarung tangan yo iki gak apa-apa. Malah cilik ani ya. Dia tayang ya? Saya ngono, ojo orang ngono nih. Aku ana persiapan arep mangan, jadi enggak usah mangan setahun. Seminggu apa setahun? Setahun. Aku setahun ra mangan sego. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku selalu ngomong apa? Ndak krungu. Orang teko mesane ngene. Ana elok jajare mangsane iki. Kok orang? Kita ae sing jajare. Ora kan dari kepriwe ta yo. Ora. Ayo wis Dang, wis Dang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Muga-muga paringi sehat lancar barokah panjang umure. Ayo, mangan. Tempene iki lho sing marai ngangen iki. Masakanku iki. Aku kabeh sing masak. Jam 12 anak-anak sing bawa iki. Ayamnya diwiri-wir. Pedes ya. Ini buka.
tak tenggak tapi. Pedes ya masakannya. Kode doyan pedes saya. Nek pun Jawa Timur ya. Aku jere untuk wong Ngene iki selani utang ya. ora. Mbak coba terbanter aku tersinggung. Aku ora duwe to. Wes ra sida ngono kok nek Iki. kurang nggo godhong. Anakku jam 12. Digawe kenang-kenangan. Lanang apa wedok? Apa lanang apa wedok? Wedok. Ya kok. Ya Allah sakne rek. Oh mau sih. Apa jilbab coba tekoni Pak Polisi terus. Mboten maneh. Ket mau lho nek kene aku boten nyapu. Nyapu mbake kae kok anu ditekoni Pak D ngono. Ket mau kok ning kene ke. Hati-hati guys. Tangkep Pak D. Kalau ketangkep ya. Ket mau lho nek kene aku Roki di anu ditekoni. Lawan. Kan lawan ae dhek. Polisi kene kok dilawan piye to? Mas Hendro. Paspor kan moto nek dhewe masuk kamera. Iki itu. Gawe alate iku sono. Kan tanggung kabeh. Maksudnya, lek niate kabur ki enggak usah dolan-dolan lah. Anteng wae. Mari kita bulan iki.